Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rawuh jamaah salat maghrib di Masjid Al-Ikhlas ingkang mulya, monggo kula panjenengan ngajeng maos dan kitab Wasiatul Mustafa karya Sayyidina Ali Karamullah Wajah. Mugi-mugi kanthi maos kula panjenengan tansah ditambahi ilmu manfaat, ilmu barokah, maslahah di dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Ibaratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyu hubba li akhika kama tuhibbu li nafsika. Ya Aliyu utlubil khaira inda subahil wujuhi wa akrim doifa fa innahu idha nazala biqawmin nazala ma'ahu rizquhu wa idha irtahala bidunubi ahli manzil wa yulqiha fil bahar. Ini dawuh Kanjeng Nabi datang Sayyidina Ali. Punika Kanjeng Nabi dawuh, Ali sira demeno marang dulurmu marang sepadha-padha kowe dene sira demen marang awak dhewe sira. Lan Ali sira golek ana kebagusan nalikane sapa wae kang adepi kanthi wajah sumringah. Lan mulyakno tamu, mulyakno dayok. Krono satemene nalikane dayok iku teka nggawa rezeki. Lan nalikane lunga metu saka omah nggawa dosa-dosane sing di omah terus dibuang ana ing segara. Niki dawuh Kanjeng Nabi ingkang menjelaskan kaitan kalian rasa hormat, rasa seneng datang sesami umat. Kula panjenengan iki kan boten mungkin urip piyambak mungkin. Ibarate kula jenengan iki namine makhluk sosial. Makhluk sosial itu makhluk sing selalu membutuhkan orang lain. Boten mungkin kalau contohnya kula jenengan butuh sandangan, pakaian gitu. Ini boten mungkin damel piyambak. Cik pakaian tok dereng lintune. Dereng sandal, butuh sepatu, butuh omah, butuh saged nggarap piyambak kados dene kewan. Kewan kadang nggih saged nggih dadine manuk ndamel susuk golek-golek dhewe kayu-kayu ngalas kebonan disusun dadi susuk. Nggih. Niku lah kewan. Nek menungso boten saged. Selalu membutuhkan orang lain. Pakaian kutok kalau jenengan butuhne sinten mawon, butuhne kathah, butuhne tiyang sing ahli jahit, butuh penjahit, gitu. Penjahit butuh kain. Wong liya maneh kain iku sing nyampe kain tiyang itu. Sinten nggih pabrik kain. Pabrik kain butuhne petani sing damel sing nandur kapas tandurane supaya lemu supaya kathah hasilé butuh obat sing damel pabrik obat kan iso maneh gitu. Pabrik kain, pabrik obat sedaya sing isine tiyang kathah, karyawane kathah. Berarti kula jenengan boten saged nggarap piyambakan. Iso dadi saka kapas
terus dadi kain, ya, terus dados baju. Iki prosesnya melibatnya yang kadang. Ya nek kewan ora butuh mandi. Nggih. Kewan butuh lambi. Saged golek-golek dhewe, utuh-utuh ora isin. Lah menungso nggih wonten niku kan boten. Ya, mergo kula jenengan makhluk sosial, makhluk sing sama-sama membutuhkan antara satu sama lain. Mila kanjeng Nabi dawuh niki wau napa kudu seneng bunga, seneng maksudnya pun demen, maksudnya pun menyayangi datang sepodo krono kula saling butuhkan. Maksudnya kula jenengan iki butuh karo tangga sing dadi penjahit semisal kula terus musuhi ya ora sida dadi klambi. Nggih, kowe gawe tok maksud dikumulne dikumpulna kain. Monggo satu karo tanggane sing penjahit. Kan betul mungkin ngene iki lho. Kula jenengan sampai satu karo padha-padha menungso, boten demen kali padha-padha menungso. Ya saged boten keturutan ajate kula jenengan boten hasil. Mula kula jenengan saling menyayangi, saling membantu. Terus kanjeng Nabi dawuhne senenge niku sekirane mirip, sekirane padha karo awake dhewe, seneng teng awake dhewe. Mesti kula jenengan iki ibarat contone kula jenengan dilarani tiyang itu kan boten seneng ya. Mila nek ningali derek sing dilarani tiyang itu ikutu jenengan iki bela. Kula jenengan kedah bela, kedah merasa bahwa dhewe nglarani dulurku padha karo nglarani aku. Ya kan. Jadi tak bela padha karo belane awakku dhewe. Iki namine napa niku makhluk sosial, makhluk sing saling membantu. Namanya demen kali sepodo kok, sayang kali sepodo. Pamane sedherek jenengan utawa toko jenengan teng dalan terus lha kok enek wong nyopet pamane. Wong nyopet terus jenengan ngertos mulai mundu-munduhe tukang copet nyedek-nyedeke arepe nyopet jenengan ngertos ono mendel mawon. Sebagai saudara, sebagai teman yang baik, ikutune ndang nyegah. Mumpung orang terjadi dan dicegah, ampun mendel mawon. Ibaratnya dhewe kalau dicopet betul betul gitu. Kalau kita dalam posisi dia, terus kena copet, kehilangan duit, betul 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 jenengan. Maka nek wong liya sing arep kena ngoten niku terus kula jenengan nulung itu malah bagus. Karena kula jenengan membuktikan bahwa kita itu mencintai atau kita menyayangi orang lain sebagaimana kita menyayangi diri sendiri. Jadi rasa peduli ini sing kadang-kadang mulai hilang. Sing kaya ini zaman-zaman akhir ini mulai hilang. Lah hilang boten hilang napa cara teng dalan arepe reken tanggane, reken kancane sing kena copet wong sing diperhatike HP. Iya to. Saya itu perhatiannya HP kendala tekan atau budi-budi sing fokus dengan HP ini diri-diri. Wong liya sing kena nopo kudu patek perhatek wis kadung lagi gupo. Wis kadung ngomong kelangan lagi melu gupo. Jadi tene lagi tebih dari sian. Ada sian ada nomor gawe lho. Ketok gagate api langsung ditegur dicurigai, awasi. Misalnya ini kirakan luwih merhatiin bodone dhewe. Itulah maksudnya kanjeng Nabi ini dawuh dhateng kula jenengan supados bangkit lagi jiwa sosial kita, bangkit lagi jiwa kepedulian kita terhadap sesama manusia. Jadi nopo mawon sing dirasakne tiyang itu niku seakan-akan kita itu merasakan. Ngoten nggih. Sehingga wau umpamane kula jenengan dicopet boten purun, kula jenengan dilarani tiyang itu boten purun. Dadi nek ningali derek apa tangga apa kanca dilarani tiyang itu kita dibela. Dan dibelani kaya dene belane awake dhewe. Ngoten nggih. Tapi tetep belani awake dhewe utawa belani wong liya niku padha karo belani awake dhewe tetap memperhatikan posisi benar dan salahnya. Kadang kalau jangan kebablasan, kadang peduli
peduli nang tanggane dhewe karo kancane dhewe salah malah dibelani mboten bareng. Jadi tetap lihat posisi. Semisal contohnya mau umpamane sing dadi pencopet dhewe kancane dhewe terus proyek apa? Nah, iki kancaku tak belani tak jare ben nyopet ya pun ngoten. Keliru niku. Jadi malah keliru. Bukan berarti terus teman atau saudara kita terus kita bila semuanya salah bener dibilang ngoten ya salah maneh. Jadi salah kaprah. Itu seperti ya ketika benar kita bela, kita dukung, kita bantu, kita tolong. Nah, terus mau nek salah, ya ditegur diling ya ojo. Oleh. Ngoten. Nah, ternyata kan pelajaran awal kanca wong contoh tentang Tegalan, contoh ya tentang Tegalan, padha-padha ngalite. Terus kanca sing sandingi jenengan pas ngalit iku roane apa niku kelompok atau ana kates gandul-gandul wis ketok kuning-kuning wis meh mateng kudu ngepek. Nah, kanca dijare ngepek sebagai teman iki apa sing bener. Terus dijane kok dibelani kok kuwi kancaku tak sayangi wis bene ngepek kono aku tak menengae. Oh, yo keliru. Keliru ya, keliru. Iku dene ditegur. Jadi peduli saya pada teman, pada saudara dalam dua pembuktian itu nalikane salah ditegur, dielingne, dicegah semampu kita. Nalikane benar kita dukung, kita bela. Betul nggih? Tidak hanya membela atau istilahnya membabi buta. Bahaya, babi buta bisa. Bener-bener. Iku maksudnya ngoten. Lajeng kali umpamane ngadepi utawa ningali derek sing pas seneng. Iku lajeng kita melu seneng. Namine ibarate awake dhewe. Awake dhewe lara dilarang wong yo boten seneng. Dadi nek dulur utawa kanca sing dilarani kula jangan juga boten seneng. Sebaliknya wale umpamane dulur niku seneng, kula jangan kedae sami-sami seneng. Ampun terus ngrasani, ampun terus iri dengki, ya ini bahaya. Oke. Ini satu hadis sak baris maknanya panjang banget ini. Maknanya prakteknya panjang banget. Jadi kan tadi kuwi, pemane kanca nek tangga duwe sepeda motor iki apik dimengawi dhewe. Sikape kok disebut lho jenengan. Nah, ini sikap itu melu seneng mau ibaratnya pada karo awake dhewe. Alhamdulillah tanggoku iso tuku sepeda motor anyar. Aku melu seneng alhamdulillah. Lha kudune ngono nggih. Mboten malah iri dengki terus malah panas. Iso tuku sepeda motor ku duwite sapa dikene. Ku duwe utang ora nyolong lha ya Allah kok karepe atau dhewe securigane tanamane ya apa karepe. Iki lho iki sing salah kaprah. Kadang kula jenengan umpamane belani tapi suatu saat ada suatu hal yang berbeda. Contohnya pasar nang niku lapo kok malah benci, malah iri dengki kudu dibenahi. Jadi mana kula jenengan nafsu kula jenengan sing perlu dikendalikan. Caranya ini wow. Zaman Kanjeng Nabi yang setelah cerita Kanjeng Nabi itu nanti dawuh tentang setunggal masjid tentang masjid Kanjeng Nabi pas majelisnya tertinggi majelis taklim dan Kanjeng Nabi dawuh ini enten orang di Lukas orang sahabat sing ahli surga ngoten ahli surga terus sinten Kanjeng Nabi yo sinten ono ternyata yang ngomong biasa, sanes pejabat, ya sanes sahabat yang terkenal, ya sanes sahabat yang sugih. Pokoknya biasa kok namanya budaya ini namun petani yang sing boten patek apa buruh tani namun buruh tani. Mampir ke masjid nang apa niku jeding mantu-mantu wudu. Nah, terus wudu ke masjid derek nirengaken ngaji Nabi Muhammad. Ya. Manten-manten terus
setunggal sahabat namanya Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As niku matur tentang Nabi. Nabi kalau penasaran kali Pak Abdullah, sebutan jenenge Abdullah katanya. Pak Abdullah itu, ya apa sih amalannya yang Nabi kok jalan pastanya di surga? Ya setengah ngomongin dewi, sudah aku. Ibu Nabi kalau nyon izin dengan restui, kalau pada tenggene tiang niku Pak Abdullah niku kalau pada bertamu niku kali ngenteni kali nyelidiki nopo amal iki. Oh nopo sederhana. Oh iya sekarang ngomong tak izini. Iya saya matur. Nah, teman majelis taklim Nabi rampung tiang langsung tutup nih. Duitan griyane Pak, assalamualaikum warahmatullahi. Monggo pinara. Ngapunten Pak, kula badhe bertamu jenengan iki nginep menawi jane sini kula seneng. Alhamdulillah, kula iki sampun direstui kanjeng Nabi. Oh, direstui kanjeng Nabi. Monggo. Alhamdulillah kula diraman jenengan putrane Imam Umar bin As, Amr bin As. Nggih, terus tunggal kan kita pulau kayak anak pulau kayak bojo pulau kamar pulau tak rangkap nggih betul nopo ya nginep niku selama 3 malam nopo sing ditinggali diperhatikan ternyata biasa boten ahli tahajud, boten ahli melekan, boten ahli poso, boten ternyata amalan nopo eram jalannya syukur kita ini mulai kerja berangkat dan itu kerja biasa langsung ke kerja sore-sore adus terus jam sholat asar kalau keluarganya jam asar nanti semua lay-lay kalau dari maghriban jamaah terus isya nanti satu orang melayan kita ini paling mulai jam 2 pada itu sholat tahajud dibuat gitu ngorok. Jadi sahabat Abdullah bin Amr bin As penasaran saya tubuh ini paling melek jempol tangan. Detail sampai melek. Jadi waktu ini melek, sedetail turu tangi subuh jamaah keluarganya pun sarapan dalam kerja. Betina mantan sampai 3 dinten 3 dalu gitu nih bisa diperhatikan. Mantan nanti pamit. Pak Abdullah, betul kalau sama mengaji pamit gerakan isi kanjeng Nabi 3 dinten untuk dalam jenengan. Tapi saat dari kalau wangsul, kalau pengen ngertos amal jenengan nopo sih. Saya itu jenengan ini disebut saya kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yang disebut jenengan suku. Nopo sih jenengan ini? Wali suku nopo sih? Kalau isin. Buat ada amal nopo begitu jenengan terus selama 3 hari 3 malam. Ingat niku kula bedinten niku nek dalu itu ngorok-ngorok wonten niku pun boten istimewane. Ini jenengan hari salat malam. Tapi nek kula boten saged kula ngantuk. Kesel nyambut damel. Mosok sih Pak. Saya setuju cerita ngono. Litune iki napa? Litune jenengan salat malam boten nate. Litune salat 5 waktu napa sih jenengan istimewa? Kula penasaran. Kok sampai diarani ahli surga. Kalau jadi sinari cerita-cerita gue nama saya itu kalau itu berdiri namun ngeten izin itu kalau tangi tilem gisno perlu sholat subuh mantan lagi sarapan saya jadi bekerja ini kalau terperasaan hati kalau ngeten ini rasanya hati kalau selalu dua perasaan alhamdulillah ya Allah tonggo pusing kae wis duwe sepeda motor cara saiki barang saiki jangan Nabi udah ada sepeda motor lah niku ngendika ngoten niku alhamdulillah tonggo kae wis panene melimpah alhamdulillah aku seneng tonggo kae kena musibah ya Allah muga-muga dan diparingi muga-muga dadi paling ijol musibah kehilangan bodoh nanti ijol bisa langsung lipat ganda
paten bojone muga-muga dipatri sabar kuat imane. Oh, wonten niku jenengan. Ki namung niku kula perasaan tok. Mboten gadah amal napa sing ibadah melekan mboten gadah saged lho. Ngantukan kula niki ngoten niku. Merendahi ngantukan. Namung niku kula perasaan hati setiap hari kula merhatosaken derek lan tangga niki melu seneng nalikane tangga seneng, melu susah lan dongane muga-muga apik muga-muga bungah sausi susahe. Ini namung niku lho. Oh ya Allah. Yen iki Pak kula rantos. Niku sing nginep teluk 3 dalu saya pesen Abdullah bin Umar bin Amr bin As. Yen iki Pak sing kula teng ternyata amalan ati jenengan sing istimewa. Mila kanjeng dawuh jenengan di surga. Ora bisa ngerti nyawang atine jenengan sedaya umat manusa iki disawang atine. Nyata atine jenengan pun mulus. Ati jenengan mboten keributan, mboten kerepotan kali mikir tangga, mikir dulur, mikir nasib wong liya. Nasib dhewe mesti kok mikir wong liya. Wong liya tak ngoten iki. Dadi mergo duwe ati sing legowo, ati sing gampang penakan demen nomor sayang kali sinten mawon, akhirnya niku lah dadi tiket masuk surga. Dadi golongan ahli surga. Alhamdulillah. Ini pula satu contoh. Jadi ini penting kalau jenengan. Ya termasuk bangunan ini buatan mampu sing ahli buatan melekan sholat malam yo sing angel-angel tenika. Ini ki hati ini sing perlu dibimbing, perlu dikulinani sing bener. Akhlake didandani sing bener. Itu suatu tiket surga. Ahli surga termasuk ahli sinten nggih niku siangnya ingkang sudah lepas, sudah tiada beban hatinya terhadap sesama umat. Jadi sesama manusia ini nalikane seneng melu seneng, nalikane susah nggih melu sedih terus dongane jalane muga timbali hubungan. Ini satu resep niku. Ketika ada dalam satu hadis tapi panjang cerita itu penting. Lajipun kanjeng Nabi dawuh bahwa kula jenengan supadosa wajah ini selalu ceria. Ampun ngetokne susah, ampun ngetokne sedih. Dados sepodo-podo umat, sepodo-podo kanca dulur, ampun gampang mencucu. Ngoten iki. Intine niku kula jenengan iki susah diketok-ketokne, ini berarti mboten ponakan. Susah diketok-ketokne berarti kula jenengan boten nrimo takdir Gusti Allah. Jadi kalau jangan boten nrimo kalih pepandume kalih pengaturan Gusti Allah. Gadah biasa. Nah, kalau sebut dino ini rasanya ngoten ya. Kalau jangan selama urip itu pun biasa. Kadang nduwur, kadang ngisor kan ngoten. Di kadang duitnya pas ceklok kadang kiti kan ngoten. Dan ketika sudah terbiasa setiap hari ngoten niku ya ampun disusahne maling. Ampun disusahne maling. Ah wis tak. Pas duwite menteng atau duwite entek. Ah ya wis tak. Mari ngene ya oleh rezeki nek. Ngoten. Di tengah iki dalam biasa akhirnya sumringah. Akhirnya napa? Atine boten susah, boten gersula, boten menyalahkan takdir Gusti Allah. Lajipun panjenengan diperintah mulyane dayok, mulyane tamu. Lah utamane napa dayok niku? Dayok te tamu niku nalikane dugi niku butuh rezeki. Lho, napa maksude dayok mesti nggo dhuwit, nggo jajan, nggo panganan? Mboten mesti. Maksude butuh rezeki niku napa? Sing didayoki, sing gadah griya niki akhirnya asal rezeki sing Gusti Allah. Beliau pun di sinten dia sak mergo wis tau sing ngatur. Ngoten nggih. Nalika kula kedayuan tiyang iki kudu bungah, kudu nrimo, kudu seneng. Karena seneng niku akhire dijoli Gusti Allah. Dijoli napa rezeki sing kathah. Nah niku manane daya nggo rezeki ngoten niku manane ngoten niku. Betul berarti daya itu kok kudu nggo panganan,
kudu nggawa dhuwit mboten ngoten. Salah paham. Nggih. Akhirnya mulai apa daya mulai suka. Nah, ini salah. Lanjutan, ayo daya rono yang naik padimu. Engkau nggawa apa-apa ora enak. Nah, ini malah mutus silaturahim. Nggih mboten. Nggih malah bahaya. Jadi rasa gak enak guru-guru ra nggawa apa-apa ora nggawa panganan. Kok terakhir gak sido daya, gak sido silaturahim, niki masalah. Tidak harus demikian. Ya, masalah paham oleh hadis niki. Daya nggawa rezeki, nggawa rezeki bukan berarti daya nggawa duit, nggawa panganan, boten. Daya sing dugi wau lho, meskipun boten-boten menapa, nggo awak lambene tok. Niku lho wis dadi lantaran sing didayoi langsung rezeki Gusti Allah. Nomor rezeki bahagia keluargane, rezeki sehat walafiat, lho iku penting lho. Awal loro rezekinya budak ora ada rezeki gitu. Jadi duwe sehat wis rezeki. Anake manut-manut, anake gampang ditolong, gampang dituturi manut, itu termasuk rezeki. Lele kemarin sesuk yang mau gawe terus berlalu wajar rezeki ini oke, ngecek peran oke. Nah ini termasuk rezeki. Gitu ya. Jadi nanti dari itu ikhlas, ketan legowo, melakukan. Alhamdulillah. Biasa mampu nih kalau jangan bisa mampu nih sampai tadi kalau itu lo sugi itu lo. Nanti bayimu Leo, aku bayimu Aqua. Putih, tapi insya Allah betul lagi. Saat nomor-nomor betul juga, betul teh bisa kedap, gitu. Teh pulau bisa kedap, itu disukakan sama pemerintah. Terus macam-macam, wangsul king rumah jenengan, tamu nih wow, ngangkat berbagai bencana, berbagai dosa nih mulai jenengan. Dosa nih sih kadang biar, diketahui wangsul kali tamu nih. Tapi terusannya yang didoakan ora terus dosane dipek karo sing duwe omah ora terus dosane panjenengan dipek kalih daya mboten, tapi kalih daya niku dibuat teng laut. Ngono sing ngengkel maneh. Lah aku ora tau ngomong nggawa dosane sampeyan. Aku bertamu sampeyan ora ngomong kabotan. Aku ora ngomong buat laut. Ibu ngoten. Niku maksudnya ada peran malaikat di situ. Ada malaikat yang ditugaskan Gusti Allah ngangkat dosa-dosa sing gadah priya digawa oleh malaikat bareng kali daya niku. Bareng kali daya medal ing griya iku dosane sing gadah priya diangkat. Terus kali malaikat dibuat ke laut. Ngoten nggih. Iku atau laut. Nah yang kan sampai dawuh teng laut. Keran teng laut niku kata suker-suker atau kewan-kewan sing aneh, sing mengerikan, sing elek-elek kata laut. Niku gambaran wujude dosa-dosane tiyang sing didayoi. Mboten. Jenengan hitung-hitung to, jenis kewan teng laut kaya kewan teng darat kata pundi? Kata laut. Gitu. Kata laut. Kewan teng laut macam kowan. Mboten namung iwak. Ini ada kuda laut, ada anjing laut, babi laut. Betul namanya iwak, padang macam, ada kepiting, macam-macam. Nah di antara ini wow, sintang laut lagi warga itu adalah gambaran dosane yang sing mantu budaya. Niku dikuat laut. Nah selanjutnya malih sintang laut itu gen kumpulnya jin setan iblis kono sak kroni-kroni kabeh ku markas utamane teng laut. Nggih keran napa keran niku wau. Ora enten jin setan sing sering ganggu rumah tangga kula jenengan. Niki pasangan daya kalau medal digawa daya bisa terus kalau mereka diuncang yang laut setan niku. Jadi ini malah seneng beliau malah tentrem malah ayo. Jadi balik malah teng jenengan kudu ikhlas. Nek mau didayai ngono ae ya mboten kelok dosane jenengan. Didayai
tamu teko tamu maneh iki tadi lho yo nek ngoten yo rugi dhewe jenengan arep disudul dosane oleh boten siyo. Nah niku mula tetap mantep dagangan sering ngeten dilampahi. Dadi nek daya alhamdulillah trimo mawon. Senajan kuwi sing tujuane ya bener, tapi dengan rasa tulus ikhlas kita nanti akan diatasi oleh Gusti Allah. Semoga mau yakin, jadi niatnya nggak bener kalau Gusti Allah bakal diadili. Niatnya bener itu ganjaran. Nah, teko untuk rezeki maksudnya itu oke, sing itu asal rezeki saat mau sing mani Gusti Allah. Terus nek tawane daya wangsul betul syukur-syukur itu jenengan, syukur jenengan dibetul kalian daya diwau terus kalian malaikat diucalin dibuang teng laut. Itulah fadilah silaturahim, fadilah yang akan didayomi. Jadi sehingga hadis itu juga jenengan jauh wong sing kurang oleh rahmat Gusti Allah diantaranya omah iku gak tau ketekan dayo. Di dayo itu boten kena dijaluk, ora kena diundang-undang ini dayo nang kubur mboten. Tapi nek nang ditekan itu ya sing bungah sing tulus ikhlas. Dan dalam pemene ten omah iku jadi jenengan ya paling kalau setahun pisan riyo ditekan dayo niku fadhile agung sangat. Fadhile agung sangat. Nggih mekaten mugi-mugi sedaya menika dados sepele kagem panjenengan dados sampai kemanfaatan barokah. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana iftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min ladunka dhurriyyatin thayyibat shaqiyat sadana wa aslih auladana wa wasi' arzaqana wa nawwir qulubana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.